Iki ngene Jo. Lopo nek nggon Tegal kae undoi, mumpung aku kesempatan oleh pesanan kanggo doglong 31 apa digawe wong iki. Saiki, Mbah? Iya, wis tepaneki undoi. Iya, Mbah. Ayo, reng Tegal. Pon, tak iki info. Heeh. Doglong iki ape digawe? Wonge pesen klopo karo Kaji. Aku ya padha krungu. Ya. Pan Kaji bisa ini sing ngalas sampai Jojo. Ngene iku Kaji ngeterno Jojo terus langsung mulai biasa. Tapi nek perlu tingkat engko klopo ditur karo Doglong wae. Ya ayo diparani. Kena gebuh, duwe kena gebuh karo Doglong. Iya. Awak dhewe ra model ke omah. Ya wis ayo. Wis ayo. Ayo do mangkat Mana? ngene. Aku ngarep ya, Ya ngarep pakene ah. Wong dhisik anu, Pon. Iya ya wis tenang. Ayo. Wis kerong angkatane Pon. Iya aku tak sing jupuk lho. Aman barang. Aman. Kaji wong lunga, Dut. Mbak Kaji kan ora rene. Nano kabeh. Aja tangtekno, Adit. Mumpung ana lebon klopo kok. Ayo suruh wae. Tak suruh ngene, Dut. Wis tenang, Dut. Wah, pangan semut mungkin. Lah, klopo idono endi? Mbak Kaji. Lah klopane dono endi, Mbak? Piye Jo? Lah klopo tak dono kabeh lho, Mbak, malah ora ono blas iki piye? Lah nang dhuwur wis ora ono wowe kabeh, kok ora ono kabeh nang isor iki piye? Wangan semut mengkene kok malah Iki mang kepiye ceritane kepiye? wis tak rono kabeh tak dono kabeh iki lho semut entok Lah kok mengkene iso lho. ora ono? Ya Iki iya. kepiye iki aku dipeseni doglong malah. Jadi goleki ya, Mbak. Ndak mengono sapa sing liwat. Dolong kare sawit iki entok. Ya wis tak golekne aku tak laporan regone doglong sih. Malah ngene iki kacau, Mbok.